Gue bilang aku sakit itu Bu Mantri Bu Mantri Bu Mantri Bu Mantri masa modal gini kepala satu senti orang ngomong Mas Bung ada sing totalitas satu ini di tengah baru motor kuren Bu Mantri gimana tuh Bu Mantri satu ini Bu Mantri mantep iya Mas Bung Bu Mantri lah mantep masa mantan ora isin toh kalau Rocky nyapa orang apa-apa bodoh masih sak tangan tak diboy ene wong teko kok manteri itu Mas Boy yang bener ini kenyataan dia bukan untuk pamer tapi inilah keluarga yang menjadikan keluarga yang nggak bohong nggak bohong yang nyusul piantun si Mas Boy itu di kimo piantun berana sak keluarga itu pian aktif tadi obat ki ekspresi apa Mas Boy masih lah Hei, Mas Boge. Hei, aku jemput aku yo ngono. Piye, Dre? Hei. Iki. Kulo bapak ane. Tapi aku bingung nak setok reokan iki. Mama kok mboten diajak lebet Pak Pri? Pak Pri. Mama kok mboten diajak lebet Pri? Di wong. Ora sama lebet alane wong gede yo. Ya ngene kaose ngawur dikon tadi. Ngawur. Hei, aja ngawur. Ngawur lah sakane. Aduh, ini gak menggunakan. Tenang. Pak tepil. Tenang salah bokong.
Susu aku tak sok. Kok ditangani kono. Wah, pipi. Boleh biro. Romo aku tidak dibawa. Hei. Hei. Tambah katang dulu begini. Iki gua langsung lali doane mantan. Ya tetep yo. Mantan yang udah. Maka diambil jenenge ngoten. Tok. Mbak, boleh langsung. Hei, ini bicara apa? Bicara apa dong? Dong, ini guyon. Ini ada guyon. Jangan dijawab. Iya. Mas Bung ibumu ki kono. Mas Agung. Nah, dia kan bupin kene to. Mau. Ora. Cilik. Iki cilik. Iki bocah. Mas Bung ki bocah kok gede. Kayak bis bakok. Apa? Mas Bung ki mantene baguse kaya ngene. Bagus apa kalau aku lho. Kok jambongkol lho. Lo kaiwan Tapi ini Mbak. anak ya. Mas Bung ki mantene nipun namine Mas Huda kali Mbak. Yang sosis yang itu. Dengan cobi hubungan Mbak kalian Mas Huda. Hubungannya sangat dino. Iya. Ini iso kudu ngatekne. Kowe ngatek sini kok aku kanan. Oke. Aku hut. Bosok nanti lho. Hut. Oke. Hut iki barat iki memperingati hari jadi. Nah iki hari jadi sama jadi mantan. Muga-muga iso nyenengi sulito, iso nyenengi keluarga. Karo kaki loro. Moh. Alhamdulillah. Hut. Keluargamu ini sing pertama ojo sampai kowe lirak-lirik lek kerjane luar negeri. Ngono. Ya, tapi ya Mas. Tapi gua terang-terang. Lah kok kok mentung dia bobot. Kita lagi. Ya. Ini, mainin. Adine iki ganti maju. Aku orang jelek. Amanah dalam berumah tangga itu harus menjaga suami istri agar sakinah mawaddah warahmah. Begini gadah, pun gadah suami istri, mugi-mugi enggal-enggal gadah omongan sakinah mawaddah warahmah. Nah, itu amanah saya. Beli. Anal. Ini kok iso. Orang GL. Salah dulu. Singo. Ini mikir. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kira wis lah. Belum pikir wis lah. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
meriah ya meriah Mas meriah sing penting adewe ora melok rombongan anu kono apa rombongan lecet rombongan lecet iya wong adewe kelulusan agama iya Mas kok adewe lulusan pondok ya paling enggak kowe sik canom ya wakilono ben kono bodho merongos iya Mas nggih kanggo Mbak Ana nggih nggih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah dados keluarga yang sakinah mau wis Kalau melu-melu ya. melu piye iki lho kok Kalau sakinah. lha iki Sebuah dagelan ditunjuk oleh totalitas orang lain nyontoh. Lah kowe pengaten itu. Rambutnya dawa apa jenenge? Sikile dawa apa jenenge? Nalake apa? Rambut iki arane apa? kok muni sikile dawa Berarti banyak lho. kamu dhewe Rambut iki ana artine. apa artinya Rekmo. ya rambutnya rekmo Rekmo kuwi dhewe apa ta nggih kok diarani rekmo Kalau matamu mabuk aku. Iki rambut jenenge apa? makane ora tau ngurus rumah tangga Wah, kalau matamu mesti loro lho sama. Kok? lha piye ya ya pokoknya kagum Mbak Ana mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah saiki ganti Mas Bung wong iki kudu ngugemi 4 kiblat 5 pancen oh ya kuwi apik iya Mas Berikan saka utara kuwi utamakan rasa cinta ya kuwi apik ya bocah iki kok apik opo ya ngono Bangsa utara ganti timur ki nyapa to kuwi kok ngurus timur ki hati-hati anggone jaga umur moyang apik lho wong adewe kaya lulusan pondok ya iso ngoceki sitok-sitok iya bener sitok bekas enek selatan Selas-selas lu guys, selatan gitu. Beda iki akan selak-selak uripmu kanggo selawatan Oh, betul. ini Mas Dong, bar selatan ganti barat ini wong nek wis bar kundur ning akhirat lho kuwi apik to iya makane nek kene iki enek sing asmane Mbak Ana kaliyan Mas Huda ana menika saka tembung Arab insyaallah ana dofatul minal iman kebersihan sebagian dari iman berarti kuwi dhewe teko kene bersih kabeh Jor bupe kene iki sik berarti ini kuwi lak sik Mbak Ana nek Mas Huda nika saka tembung mitra entomologi menika alhamdulillah Lali lali. kok lali iki apa to Mas Huda niku secara Latin terminologi niku artinya petunjuk untuk penuntun insyaallah benjang saged menuntun Mbak Ana dan dosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah iso nuntun ke jalan Allah yang benar Allahumma amin Saya kate. Lah masa iki nuntun dia kok impor. maksudnya ki nuntun ki akhlake atine Oh, bojomu lek impor ya, Mas? Ora. pikirannya ben iso menyatu menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah iki keluarga agama lho iki agama ya salaman tok lah iya Wes, ganjel. Udah terus ini. Udah. aku kanca wingan Wes, iki kemanten sama disaseni wong akeh. Muga-muga dadi pendonga wong akeh sampean diparingi slamet dunya akhirat. Amin, amin. Kejodohan siji selawase. amin ya rabbal alamin Wes, lah nggih monggo wes Mas Huda kowe ngene apa ora sakmu dhuwit kok dak lah iya termasuk 60-an lho
Nek gon ngene ngene kaya kopi. Udah mas aku. Mas aku kesel mas. Saka wadah balik. Wong iki udunen. Lah kok iso udunen. Wong temu mantan cerita aku. Cuman udah. Wah, jeblas mantan kok. Kok mantan suwun. Mungkin terus Guys, berbalas. Bangga, bangga. Sampai dilangsung boleh kan? Kalau jangan sampai apa-apa, ini tak masih lagi kok repot-repot taruh mbak anak, masya Allah. Enggak betul. Ya pun, masa. Ya pun mbak. Oke. Oke. Sama ciri khasnya Mbak Ana menika alhamdulillah wis kena dicontoh. Apa? Nek nyampe ra dhewe nek ngene ngene to. Biyen iki mesti tuh pakai plek doro. Sing lanang. Tuang golek pelut. Mas, iki gek enek harimau kae urung tampil nggih. Nah, mereka enten membarong saking tulisan apa nih? Surinam. Suriname mereka Mas.